Ya ayyuhan nabi Allah wal kaukabud durri Allah. Ya ayyuhan nabi wal kaukabud durri Allah. Anta imamul hadrat sultanu al ghaibi Anta imamul hadrat sultanu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami keluarga besar Jamiatul Mubalighin mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bulan Syawal 1441, semoga jamu makin kompak bersatu, maju untuk NKRI bersama-sama Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, jamu bersama NU, menjaga NKRI harga mati, Pancasila tetap jaya, walau Bhinneka Tunggal Ika, tetap berdasarkan Undang-Undang Dasar 45, insya Allah semuanya berkah, berkah, dan berkah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dateng Kyai Joko mewakili
konco-konco Pondokia ini anggota Jamu saking Kota Semarang ugi saking Kabupaten Semarang niko sepindah kawula sarencang sobat wonten sobat jenengan kaping kalipun kebetan niki tasih Idul Fitri tasih bulan Syawal keparenga kawula mewakili para kiai saha ibu kiai dari waktu nyuwun kagungan pangapunten ingkang kathah anggenipun kita sesrawung selama setunggal tahun nyuwun halane ikhlasing penggalih ing jaga mbok menawi kanca-kanca balet iki sakle guyon dobladuk ringgasati dobejeron nggih nyuwun sami Sedaya Dewan Pembina Penasihat Jamu Ketua Jamu Kabupaten Semarang Kota Semarang sak pengurusipun lan ugi sedaya anggota Jamiah Jamiatul Balighin para kiai ibu nyai sak keluarga sedaya kaparingana sehat waras panjang umur pitadilah pitadu Rasulillah ora mung cakong ning donya murafaqah fil jannah kumpul nang swarga Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum sugeng rawuh sugeng lenggah para madya wasana ngapunten kok teng jaba griya ora dingakno lockdown boten kula buka ngarep mriku ning lewat sisih kiwa mriki jagongan ning jaba mbok menawa napa ingkang sampun pasugata suguh kupuh aruh wonten kelepatan nyuwun pangapunten sakata ugi kala wau napa ingkang sampun didhawuhaken ngendikaken sekjen kula dawah sami-sami kula minangka dipun sepahaken dhateng jagat mobalikin kalak kang sumbung kadang-kadang nih sami kewolo senengi kegojekan menika kangge tombo kok kantek keladuk ukarane kula saestu dawa sami-sami kula nyuwun pangapura dhateng panjenengan sedaya jamiah mubalighin para kiai ibu nyai ngaten nggih insyaallah sami sak menika kosong-kosong menika ningali Khalilullah Khalilur Rahman rupanipun Nabiullah Ibrahim saya dhuwur iman saya munggah ujian ora bae kon nyembelih anake niku pun ujian kula-kula masyaallah niku Nabi Ayub masyaallah sak bojone ngantek mong mergo awake kena virus kena bakteri penyakit ngantek ngantek kaya ngono. Lah niku memang semakin arep lari, semakin arep munggah, semakin arep sugih, niku dites. Lah niku kula jenengan dipun uji ping pirang-pirang wulan, pirang-pirang taun, weruh gambari amplop ping pirang-pirang, iki patang wulan digagalna. Pun sewu, PBPC, MBC, ranting, kursi beberapa kiai. Banyak kiai-kiai yang terposisi. Mula jamu untuk memadai konco-konco kiai sing ora duwe posisi ataupun sudah punya posisi melu jamu rakyat angklung suklung sumelu kudu berjuang kanggo NU. Mila jamu iki tidak ada bersaing dengan NU. Sing sapa wonge kabeh sapa sing melu anggota jamu iki sapa kun aliman. Au muta'aliman, au mustami'an, au muhibat sapa iki wong iki iso mlebu ning gone jamu. Nek kiai-kiai tho ora ana muhibat-muhibat Komandan Heru dan Edi. Lah iki sing ngopo sih sapa? Wong kiai isine mudu bokong karo kon guyu tok kowe ora iso awan arep nesu kok njajan. Wong
Iki lek nek ngantek jamu niki ora ana muhibban-muhibban. Ora ana musim mustami'an. Ambiar jamu iki mila ayo dirangkul ketok puas. Gede besar jamu niki nek anggotane kata niki nyuwun sewu hari ini, malam ini sebenarnya jamu minta waktu kita. Karena saya menghormat karang gawang tutup, kerasa tutup, meranggen tutup. Karena saya dewan pembina penasihat Bangser Ansor sekabupaten, sekuasa bendahara PJNU, nek aku buka pintu niku mengki ora hormat kali kiai-kiai sepuh mulo dina begini iki halal bikal wonten PAC Karangawen mriko. Wong gandeng kula umbengno sesuk ora gelem sejene arep gilir ning Wonosobo. Kapeksa tetep dina niki tak jakno ngantek kula ngutus Gus Mbah Mat Mbah Nawir ten mriko. Lah niki mengki kapun gandeng dharo sampun tak entokno njenengan pun dharo sedaya. Ya mengki terus salam-salaman terus kudura. Mengki kula ajeng teruske mriko. Ngoten nggih. Lha niki cekok bloko soto blakotan terus terang. Arep tak undurke sesuk, sejene kudu maksa dina iki, padha dina iki kota wali sampun enten jamaah jamu, enten halal bihalal boten temriki. Temriki boten sakit karena menghormati tetap mengadakan sing penting Mbah Yai teko jam pira tetep tak tenggo. Mila saking menika jamaah jamu Kabupaten Semarang atau Kota Semarang itu dianggap jamu ada nama atau jamu itu berhasil seorang pengurus itu buktikan anggotanya. Ojo dipilih kiai masjid ro, kiai musola ro. Yes, pokoknya sing kiban-kiban iki sing penting. Ngaten nggih? Dadi tetep kabeh iso dirangkul mlebu jamu insyaallah dengan kumpul sing angsale orang ngerti kaya dene mukhiban kaligrafi mana mukhiban-mukhiban mau akhirnya yo tambah ngerti ngruwake dawuh kiai akhirnya disengeni istri yo iso ngandani iki penting mau keluarga niku nggih kedadi kandani mila niki kala wau saking guyon maton saking Gusti Yesus lan kula ngwataken dhateng kanca-kanca mubalek aja gersula ning gone tangga utawa liyane kiai padha ning jaba-jaba kok kebangetan temen to yo kiai kok bengak-bengok karo wong liya senajan to kaya-kaya pancen lara jero ya Allah kebo mangan karo remuk jero ora krasa ning aja dirungokno sapa-sapa ngoten lho niki untuk awake dhewe niki ije akeh wis pirang-pirang amplop sing mlebu nganti dadi kaya ngene iki iki amplope sapa kek patang wulan dibatalno iki wis dudu iki lho wis dibuka sing batalke dibeli meneh ayo gengsi mati gaya ta Pak iki wis anu ki monggo anu pengajian le ya iki kok nawak-nawake iki cara sekjen mila niki kekompakan kebersamaan kalayan saking Kabupaten Grobogan Pak Yai Misbah karena ada virus sekarang ini yang melanda maka sebagian pengurus nanti tolong disempatkan waktu kesempatan lockdown ini kita untuk konsolidasi datang kemana-mana yang belum terbentuk jamu contohnya ke Jepara, ke Kudus, ke Grobogan yang belum Boyolali dan seterusnya ini nanti sekjen bersama krunya dan wakil-wakil ketua saya nanti pengurus-pengurus ini kita ke Grobogan mencari waktu dan sana sangat siap sekali maka ini kesempatan aku membentuk jamu-jamu kata nggih yo tolong kekompakane kebersamaane karena nyuwun sewu kula tidak bisa apa-apa saestu niki kula mboten saged napa-napa sing pinter niku tangan-tangane sekjen tangan-tangane kula Syekh Purnomo Syekh Ali nika sing bocah-bocah cerdas-cerdas niki alhamdulillah wis do pinter-pinter niki tolong kepinteran jenengan niki gawe perjuang membentuk jamu kok kabupaten golek wong kemoso aja kalah karo Nyiro Kidul golek wong entuk wong pirang-pirang kok jamu kabupaten kok wong iki wae kok jagotya kok iki wae nek iso niki jur saya dina niki begini iki monggo nek jenenge niku Demak niku wis wong tuku sarung pun 400 kula kok berarti anggotane pun kathah tapi besar ten dene Demak niki saya kalahkan demi penjenengan-penjenengan kata-kata saduane niki belakang kula sampeyan iki ora ketua kota wali ketua pusat aja mikir kota wali wae ngono iki
pengaruh dolan kok ora entuk asal jene ngamuk. Mila niki tiada dusta di antara kita, ayo saling ngisi bersama-sama, akhirnya jamu akan dicinta, makin jaya menusantara mendunia. Amin Allahumma. Mugi-mugi kembali kosong-kosong musafakah salam-salaman ora usah di corona-corona niku mboten enten. Ora ono kiai mati corona. Mila tetep yo salaman lumrahe biasa. Masker dilebokke tas. Ngisi-ngisi kerja gara-gara maskeran barang. Niki betul syuting kaya ngeten iki. Ngaten nggih? Mila sangat-sangat Masya Allah, jazakumullah khairan jaya lemah terus Gusti Allah sing bales ora iso ngi apa-apa. Isine kula ijo li umpama urang aku arep jiko akeh kok usahake sing buri ora kuwatir ora uman. Iki kok terong meneh kok pedes ning weteng kok ndak ra karuan. Akhire makane siti-siti ijo le omongan kula niki, mbok menawa dadi tamba usaha napa kewala, muga-muga Gusti Allah buka rezeki kula njenengan tambah barokah. Allahumma bojone nggih nganut-nganut, bojone ya ora ngamuk, malah nambah ya entuk muga-muga. Niki wonge ning nguri ya kok ya teko, muga-muga do enteng kabeh, meneng kabeh, dikeloni mendina kromas kramas, kromas kramas gara-gara lockdown malah do positif, ora kok positif corona, meteng bojone kabeh, berkah bareng, munggah bareng ning donya bareng seneng, besok ning swarga golek-golekan kumpul sareng-sareng. Amin Allahumma. Mekaten saking kawula sedaya panjenengan pamapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi min jalali wajhika al-karim wa azimi sulthanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi habibin ali qadrin azim bil jahi wa ana ali sahbi wasallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridha wa al-haqqu ibadah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qurbi wa zawaji ya qadri wa shifaya wa nuri al-shari wa diya wa ana ali sahbi wasallim. Allahumma arham arhina wasbir sirina wasallimna ahlana birhamatika ya arhamar rahimin wa aj'alna lana lisanan sidqin wa jaru mahalla lil hikam wal muttaqin bisawab wal amil sunnati wal hikam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah ya Rabbi. Hey.